supaya njogo orang apa wates kabupaten Malang iki. Kula awake dhewe ora nyino. Kula jauh marang sekiranya. Oh iya, dipakai. Rahno para prajurit supaya bisa ngandani awake dhewe oleh papan iki. Ya suara jauh dipakai. Ojo nganti sing yakin jika mana dari marang kanjeng Bupati kok. Baik dari kasih nyata. Amarga nujung wis ngandhakake. Ana prialis para sahabat kedua yang bakal mulai malam sepakat dari duluan lewat kapal batas Malang. Jangan lupa. Kula kanji bulan ji. Dari panganten. Kula saking kula dari derek lagi tidak penting banget. Aramu sapa pisan? Ibu, Aramu sapa? dari panganten kula panji ulang. Kering sana. Pripun? Saiki kowe kok bali punya alam. Ojo diteruske anggo aku. Waktu yang dipakai malam ini. Loh. Lepas kula menapa? Kula niku mung badhe derek liwat badhe tinggal wonten ing Malang pados lamongan. panji. Nggih. Kowe aku ngerti sebab apa? Mumpung aku sing menehi wektu. Bali oleh asalmu utawa kowe bali ora gelem kurban jeneng. Yo sewu sana. Lah, panjenengan iki Aku tuh menggung tambah itu. Menggung saya paling gak ini ambil mati. Tuh, lambi mutonya kono. yo sewu. Relakan panjenengan kok Iya. Perlu kowe ngerti wong loro iki. Aku iki jeneng paten ora ora piye kan paten sampeyan. Aku jeneng satriya sing pasane ning Jakarta. Setya guna jeneng. Dadi kowe ora usah kakean takon, laksanakno anggonku. Ya wis. Bali ana sampeyan. Sadurunge kesabaran wis kok nyuwun sewu. tunggu. Ganti ya. Pasti kowe. Ora.
Panji Prabu. Iya, bisa. Kowe pinongko kepala. Amunku bakal naro marang Jajeng Prabu. Rasa lagi ulang jiwa. Dan kowe kena tak elek. Yalu sambang pakai bang mati kae pakan. Mangkirin kasana. Aku kudu malang ora liya golek gawean kok iso dadi pepalangmu marang lamar Prabu. Ora, aku kudu malang kuwi marang golek gawean. Oh, yang lagi tak elek. Lapor baca.
menapa panci leres menawi saged dawuh panjenengan kedah perang marang panjenengan. Cek bener. Perang apa? Sopo sing bisa ngalahke Prabaretna? Kuwi priya kang bakal tak latih. Kalau tidak salah. Saya ibu. Saya Prabaretna Kepiye pulang jiwa? apa jenengan dhewe ora irmah menawa kudu perang lawan. Wis eman ayu eman duwe musim mencet kuning eman mijipun wis tok aku tanpa bagi sarwa ora sanget ora. Pulang jiwa. Iya. Senadyan aku wanita, nanging aku iki jejering prajurit. Aku ora wedi ngadepi sapa. Mula yen sliramu pengen dadi sliramu kudu bisa kalah. Iya, mari tamu dados kapten dengan mau bagi sampai mau dados mangu panjenengan. Monggo kok sambut siap terus. Apa iki arep diteruske? Pancen tak akon panjenengan. Setel. Wis kok. Nggih. Aku iso kalah. Kalah apa cinta? Kayaknya cinta. Yen ngono kita dengan kumatur panjenengan. Aku iso ngalahke Prabaretna apa sing dadi janjimu bakal tadi dino iku. Gandeng sliramu sing bisa ngalahke iso kalah. Yo sliramu sing Terus iya. Ikan. Jadi tanya aku. Enggak mungkin dia. Bagaimana bukan itu? Ayo tak ngerti malah yen ngono. Kakang panjenengan Nggih. sami derek matur kang Monggo goreng. Ayo. Thank you.
panji menika temenipun dereng sunat iswan. Kok panjenengan dari dateng kula kadang Senopati kali Temenggung Kidul menika kesanipun kami sepundi. Senopati lan sirahe kakang. Nggih. Dina iki pancen ora dina Islam. Nggih. Anane aku nembari wis akon. Nggih. Ora bab sing aku kudu pirsa kakang. Lagi babakan menapa menika kanjeng. Kyai Purbaleksa wis perkara anggone nagari saya golong. Oh iya, leres. Kok menawa siramu mundur lan kakang. Oh iya. Purbaleksa lakune saiki tekan. Menunjukkan mengapa aku bukan Kutumannya aku kok orang itu daya pun dipun dawuhaken kaliyan Kakang Panji Bulang
gandeng wis pasti jujur Panji pulang juga kalau silamnya kalau tak ijak silam marang Panji pulang udah separuh tunggu sore pagi ini barang memang lo terting orang kaki panen malam ini supaya sowan mengasah bahkan tak sulit jauh pagi ya ini itu perbuatan marang Panji pulang dan tidak Jika jauh Serang yakin badan dengan aku arti capek ada dari kurkur marang Panji pulang aku luntur tak ya saya kemana jadi kau tahu pakai slow sama jauh ke Panji kurkur Tapi kalau dari kalian pasukan Domino ada di beberapa kontribusikan. orang yang pakai tidak Oh, makanya. ngobrol sama dia mawon gitu pun kalian pun nanti pak. Kalau kalian ini yang orang jauh kok ada buat dari kopi. itu mah aku merasa marah silam Maka aku tahu jauh itu tersebut aku merasa marah silam jauh menyanyi Panji jadi kau tahu. Namun Maharasa itu merokok. Nanti pak. Panji pulang silakan sejelas hitung 25 gram kalau gabang sekilo itu nanti kan sore itu mah Dun payun Adipati Marang. Pulau Demang Yogyakarta. Inggih naik penghulu saking Kabupaten Malang. Samenika badhe Amerikani adicara upacara agung dawuhipun pisantian nganten inggih Den Mas Panji Panjiwo kalayan rai panjenengan dalem ingkang asma Prabu Retno ingkang kersa wau
sampun dipun aturaken menggah mahar mas kawinipun. Inggih menika perhiasan emas 7 kilogram. 7 gangsal. Oke, 7 gangsal kilogram. Grambang sekilo soho atau 700.000 rupiah. Kacau. Saderengipun Nggak tahu. Iya. Kira-kira terjadi. Nggih, saderengipun pun awiti kula badhe ndangu kalian sawan pinanganipun kekali. Mas Panji Pulang Jiwo. Panjenengan saestu badhe mulut garwa ingkang asma Prabu Retno menika. Estu menika sampun dados piyambak. Sampun mantep. Insyaallah sampun. Oh. Kula badhe tanggep tiyang sepunipun Prabu Retno menika sinten asmanipun? Yang saya itu mengenai itu bapak Long. Nggih, mekaten. Long itu sih. Awiti Kalau bersingkat mau. nggih kita tentang palinipun. Inggih menika Kang Mas Dalem ingkang asma Adipati Prabu Kusuma. Semoga sami-sami pun ayati pernikahan utawi kesempatan menika. Badhe kersaya wali dhateng kula nggih. Iya. Badhe ngepek napa ajeng. Kalau di kawan. Oh nggih. Penjelasan apa? Nggih, mangke panjenengan nuwun sewu ngilokaken kula. Untuk akan nggih nuwun sewu dumateng Adipati Prabu Kusuma. Kula Adipati Prabu Kusuma Kalau Adipati Prabu Kusuma. kepareng matur dumateng Rama Kyai Naik Kepada matur jumatan Romo Kyai Naik. Demang Wirokrethi Demang Wirokrethi. kula wali saking Rai Dalem Pulau Wali saking Rai Dalem. ingkang asma Prabu Retno. Ingkang asma Prabu. Resaya kewalian kula Rasaya kewalian kula dumateng panjenengan dumateng panjenengan supados supados makin kula makin kula anggen kula anggen kula badhe nikahaken badhe nikahaken saha ngawinaken saha ngawinaken rai kula rai kula ingkang asma Prabu Retno. ingkang asma Prabu Retno. Badhe kula angsalaken Badhe kula angsalaken tiyang dalem menika yang jalan punika ingkang asma Panji Pulang Jiwo ingkang asma Panji Pulang kanthi mahar mas kawin kanthi mahar mas kawin perhiasan emas perhiasan mas 7 gangsal kilo 7 gangsal kilo grambang sekilo gampang sekilo saha yatra sohyoto 700.000 rupiah 700.000 rupiah bayar kenceng kabayan kenceng mekaten atur kula mengaten dumateng Mas Panji Pulang Jiwo mangke kula dangu panjenengan jawab kula nggih. Ingkang salajengipun panjenengan tinggal mosni dapat asli. Mas Panji Pulang Jiwo kula minangka petugas Kanaipan Kabupaten Malang. Modern program itu lo berikan panjenengan. Mas Panji Pulang Jiwo kula nikahaken saha kula kawinaken lan bojo kahaken panjenenganipun
Ing kawayanipun Adipati Prabowo Kesemu sampun materaken kawayanipun badan kula kagem panjenengan kanthi sarana mas kawin perhiasan emas 7 kilogram grambang sekilo saha yatra 700.000 rupiah kabayar kencai. Kula pati ingkang sawanipun Proboretno ingkang palinipun sampun makelaken dumateng panjenengan Rama Kyai Naim Demang Wirabekti kagem kula piyambak kanthi mahar mas kawin emas 7 kilo grambang sekilo saha yatra 700.000 rupiah kabayar kencai. Satu sekalapan ijab kopi yang Proboretno. Kalau kan bilang saya itu dikeluarkan timbang ijab itu namanya sampai kita akan datang lagi di bawah kali ini datang itu dengan suruh sama itu kamu itu ruang ini. Nggih, matur nuwun lanjut pamit Adipati.